Trio Agunsa. Yo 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 Agunsa. Yo ho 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 ho. Agunsa kuwi senine Gunung Sari kuwi desane kang wis kondang kabudayane Boyolali uga kang kondang susune yo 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 Agunsa sebelah padang masa ini Sugeng Rawo pamirsa sedaya kula warga seniman tunggal budaya ngaturaken ridaning budaya babar seni reog seni besar kula niki sedaya warga seni asli saking Trata Gunung Sari Senden Sawah Lebet Boyolali Lade Deret Babar uri-uri seni semeblak toh yo Agunsa iki Agunsa seni reog kebanggaan Boyolali dipersudi ureng rembaka lestari breku cara kumandang ing bumi negeri Agunsa iki aku
Berkuncoro kumandang ing bumi negeri. Aku san iki aku san sendirian kebanggaan Boyolali dibersuti uring rembok lestari. Berkuncoro kumandang ing bumi negeri. Kita persembahkan salam pembuka dari kami akan hadir untuk panjenengan semuanya bersama Jaranane Wong Boyolali.